Hmm, Assalamualaikum dulurku kuwaku hai. Nah, selamat malam ya. Iki malam-malam aku lagi lembur ada-ada. Besok pagi mau diambil, alhamdulillah dapat pesanan. Ya alhamdulillah rada lumayan. Iki ada los-losan alhamdulillah iki ada-ada. Alhamdulillah disyukuri ae. Wis didik akeh disyukuri. Wis untuk rezeki alhamdulillah bersyukur masih kuasa ya. Wis pokoke enggak lali bersyukur. Donga muga-muga paringi sehat, terus pokoknya dijalani kuwabe dijalani sing penting halal, sing penting terus sehat, terus barokah rezekine wis pokoknya gak wedi kesel, ya sukses. Wis aja males-males ya. Wis alhamdulillah iki aku alhamdulillah dapat rezeki martabak ya. Dibaturi martabak iki lho. Ada-ada dibaturi iki. Nah, bau nyambi maem iki, martabak dulur. Aku nek keripik ontong. Sapilnya keripik ontong. Enak kayak teri ya. Kayak ikan teri rasanya. Keripik ontongnya. Ayo sing pesen yang beli. Aku selalu ready. Aneka keripik sayurnya selalu ready. Tapi lek gambas, terong, iku pesen dulu. Lek liyane selalu insyaallah selalu ready. Ya. Panggah tetap produksi ya. Meskipun enggak hari raya terus produksi aku. Ya. Semoga-moga tak dongakne kuwabeh lancar rezekine, barokah, sehat awake, panjang umur wis ya. Ya wis ngono ya. Ya. Dadah, assalamualaikum.